biasa cuma lebut dayo kan akeh. Iya biasa, iya dirikir mari munggo mari dia punggung. Katanya ngabar nomong telepon katanya nang sampean iki. Saking ae tunggu sian. Saben jam sesengen wis sampean nek. Anu apa ngambul apa enggak dulu? Ngambul. Ngambul. Iki ndak anu, katanya telepon nang sampean. Tapi tunggu sian bu papan ngono. Bu sak pamane buko, bu besok ngono. Iki sampean ditanya tapi nek anu kenceng atine. Biasa wis nggak tahu itu setan tembus aja jenenge wong seneng nek ndak seneng yo ndak irung ngene delokan serius ngono kok ndak metu yo apa ndak diwesaken nang bojone delokane wong di aku biyen mrene yo wong Tulungagung guru pacare nek ini sen bisa numpak kendaraan. Nah iki metu loro terus. Wong nek kate mulih metu ngene iki wae. Iki aku iso ngarani wis. Iki wis terbentur kerjaan mungkin. Mungkin iku kono to terus sing penting delokane apik nang sampeyan atine ndak orang baru. Kan dioyah nek kene ne. Sampeyan lego. Ndak dipikiran macam-macam akhirnya kene. Ngono. Mulane iki kan digarap lek bengi, diolah lek bengi. Kan diolah terus. Duit. Ono me wong tuwek iki sapa iki? Wong tuwek wedok. Kose tuwek. Wong tuwa lanang. Mungkin ibu kose ya. Wedok iya ngene iki lho. Iki wong wedok tuwek. Di sana. Ngono lho iki. Jadi enggak ragu kan ikut orang tua istilahnya. Nggo menenge iku lho, menenge iku turune. Menenge wong kaki tangan tenang kaki susah ditusuk tenang gelar ya terusung terusung dijamin perintah sebab ini fajar so fajar cepat perintah dia sunnah mata sini so tentang sebab ini intan jom yang sedang bekerja cepat perintah dia sunnah mata sini so tentang sebab perintah jom yang sedang bekerja cepat perintah dia ojo turu-turu Jepang pengen tak turu Jepang pengen tak Jepang pengen dia ojo anak Jepang pengen tak apa Jepang pengen dia saat tinggal aku di Jepang pengen asyik Jepang pengen dia mas asyik
Assalamualaikum bismillah. Mata cini tiru tiru tangan mana piatan lebih kurang kentang kurang Jepang bayi sih kentang Jepang penentan masih Jepang penentan sebenarnya mata cini ada tiru tiru tangan mana piatan lebih kentang Jepang bayi sih kentang Jepang penentan masih Jepang penentan sebenarnya mata cini semua tangan itu Assalamualaikum. Atau sulit Jepang penentan dan campur nomor Jepang penentan Salam kakitan yang tenang kekerasan itu masuk semua kakitan yang ini tenang kekerasan itu masuk cepat sana ini kekerasan jadi semua kaji Jepang bayi selama Semua mata jenis semua tangis saja pemerintahan. Ojo menangis nangis dan bekerja pemerintahan. Semua mata jenis tangis saja pemerintahan. Ojo menangis dan bekerja pemerintahan. Semua mata jenis tangis saja pemerintahan. Ojo menangis dan bekerja pemerintahan. Ojo turu-turu Jepang pemerintahan tidak turu Jepang. Ojo lolo Jepang pemerintahan tidak lu Jepang. Saat tindak laku Jepang dan asing salah bisa ya tolong Jepang ya tolong Jepang